Angkung kalangkung tresnanira marang Dyah Panon Cinawi. Oh, Gatotkaca wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakji? Antasena, piye? Mbok nek tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakji? Lho, ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Kuwi wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa kuwi aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pak Dik iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu? Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah lembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho, Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja menapa malih kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbanganipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iki. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nakula Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpuhke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa, dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Dik kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok korining sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku ki anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa, ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu nampa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Dik kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korining sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kose iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho, wit-wit kok teng krosa iki nang apa Antasena? Iki nang apa Antasena? Kose to, dirembuk. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Petana. Buta kae Petana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa?
ketuane sampean lho, sampean sing nglumpuhke anak-anak lho. Bareng weruh butone Geni Semono kok sampean mau maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri.